Men sehat. Dek ngene Mbah tipon-tipon ramen niku kaya Oh. wadono. Pak. Oh, ora iso ngontrol awak nggih. Oh. Senang. Lah tumbas nang pundi? Ikutan ngetan niku. Tebih no. Mboten. Nek mriko tembusnya pundi? Lemah dadi. Nek ngandhap oh buntu. Oh nggih. Pak. Nek jalan-jalan. Iki desa Sembung niku. Sembung desane Desa Sembung. Nggih. Daerahnya Sleman apa Bantul? Sleman. Mumpun Sleman nggih. Sleman ana saka niku wis Bantul kejepit dari Jaya Kidul niku ya Bantul akile niku Bantul niku. Oh berarti Lampung Ilon titik niku Bantul. modelnya jorok ngoten iki. Nah, nggih. Mriki Bantul, Bantul, Nggih. Bantul. Wis kejepit. Tekan pundi? Tekan Sokor iku. Kulon Sokor niku Sleman. Oh, Soko Bantul. Oh, ngotawak Cikalan. oke. Cikalan iki Pak Rajio Widodo niki. Pak Rajio almarhum. Nggih. Nggih, Akhir cerai jenengan. cakel. Perumahan jenengan ini. Nggih. Nah iki ing pundi jenengan? Aku kula keluar-keluar niku mlaku-mlaku. Men sehat. Dek ngene Mbah tipon-tipon ramen niku kaya Oh. wadono. Nggih to. Nggih. Lah iki kan pun rampung to wingi di Pripun? anu kalih bupatine Pripun? Mbah Tupon to. Nggih. Niku ngentak to. Nggih ngendak ya ceran Pak Bibit nih Pak Bibit. Nggih. Pun rampung to niku, Pak. Mpun urusane rampung apik niku. Lah ini ayo sakniki Pak Bibit deprok gitu. Nggih. Nanti apa to? Nanti bakat apa nanti titel. Gampangane nanti pejabat nah kesalahane Pak Bibit nek dipikir. Nek dipikir satuan aku wis dadi kedudukan DPR. Lurah tengah DPR iku dene aku ora ngene iki. Nah, Nggih. nika kesalahane golek dhewe ta niku. Aja tuang penipu kampung. Gaya wong kampung. Oh, Cikalan. Cikalan. Aku nek kadang kala karo lek Rasim barang iso amar to. Pak Jim sinten, Pak? Ya Rasim bojone Kang Ratijon. Oh. Wong sapin kula iki lor perumahan dalan idul tekan gone apa? Lali di kono daerah kono kok. Oh, Bodi Pawira Usup. Pundi niku? Nggih, sing ngucapi kok biyen. Oh, nggih. Nek dulu kan libre pengentak gitu. Nggih. Ah, nggih. Kowe jalan-jalan iki. Nggih. Nuwun to, Pak. Nggih.
samping. Ning dhek kerja teng Jakarta. Mas Bobi. Jenenge Bobi. Ngono kok digempur plaster iki jur tanpa izin karo apa-apane disumi nang ngene sing dilem lagi. Ngopo ya masalah. Oh. Ya rembuke ora tanggal iki kudu bayaran ning tanggal bayaran. Ora pas le rembukan. Nah, ngene. Cikalane Pak Adi ya lho Pak Adi. Pak Adi. Pak Adi pemborong niku. Pak Adi kan dilemah teng wetan niku. Nggon drunjungan niku. Sing pas banget sukete niku landalan luar cakruk. Pak Adi. Pak Adi. Omahe tingkat. Apa? Omahe tingkat. Pemborong lemah. Yang gawe-gawe omah perumahan niku. Tenagane cah Wonosari. Nggih, Pak Adi ngakune ini keloro moro ning omahe nggon tingkat. Ini yo nek diroto jalan le urip yo jagatan. Tumbas pinten dene? Heh? Tumbas pinten? Bobo solas omah ya. Iki to. Anak keteng wetan iku anak. Nek mijo ngoten niku dilepokke teng YouTube. Nggih. Bisa mboten? Pak. Simbae, Mbak. Simbae. Yuswane pinten? Langkung. Simbah jenengan apa ibuke jenengan? Oh, Simbah. Oh, alah. Oh, berarti langkung nek 7 dosa. Luwih. Umure luwih nek 70. Lagi derek sembungan apa no? Tesi sembungan? Sembung. Cerak kasongan itu. Oh, nggih. Sembung. Sleman nggih. Pun boten iling. Oh, ora iso ngontrol awak nggih. Oh. Ning kesadarane tesih. Oh. Nggih, ngontrol. Dinas sosial napa? Paling anu kampus napa?
Yang anu diagemi pempes to nek model sakniki. Nek arep lunga-lunga adoh maksudnya. Pengennya lu motor sih Pak nih ngomong. Mungkin datang margi ageng ya niku, Mbak. Ngaso, Mbah. Keren Mas ke laku-laku nih. Saking pundi? Saking warung tuh Mbak Jenang. Jenang. Nggih. Lah tumbas teng pundi? Niku ten wetan niku. Tebih no. Boten. Ke dalamnya pundi? Oh niki. Nggih. Cek wetan Mas. Sik wetan niku priko wetan. Nggih, cek mburine nika. Oh, Yang sampe perumahan. dede. Budi. Niki embung nggih, Mbah. Nggih. Oh. Niki tasih fungsi niki. Lah saya niki kaki joki iwak ini kan. Oh. Nah, dan ini toyone saking pundi? Pas Jawa tok nggih. Nggih. Oh, alah. Mboten untane mboten banyune. Jalan-jalan apa sih pundi Mas? Jalan-jalan, Mbah. Oh nggih. Anu pengen ngrasake hawa desane enjang-enjang. Oh nggih. Kan seger to, Mbah. Nggih. Oh, jenengan piyambakan? Nggih.
Mboten dikancani putu nopo. Mboten Mas putune wis do omah dhewe-dhewe. Nek putrane Anake loro nek wis do omah dhewe-dhewe. Sik sitok omah-omah dadi kono, sik sitok nang sandinge Mas. oh dan jenengan piyambakan teng mriki. Nggih. Ning bendina dituweni putrane. Wonten cedhak-cedhake. Oh, nggih. Omahe nggih ping jejer. Wah. Iki caket. Nggih pun nggih, Mbah. Nggih monggo Mas. Matur nuwun. Nggih monggo. Seger banget ini bar Jawa. Nggih. Nuwun, Pak. Nuwun, Mbak. Bu nek mriko tembusnya pundi? Iko mah dadi, Lemah dadi, nek ngandhap buntu. oh buntu. Nggih. Oh nggih. Pak. Dek jalan-jalan. Ya napa ning jenengan? Hah? Kenapa? Monggo, Pak.